Halo, sedulur-sedulur kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembali lagi ke channel saya, Tova Veno. Piye kabare sedulur-sedulur? Yo, muga do diparingi kesehatan, rezeki melimpah barokah, sehat, ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Iki ning esuk menjelang siang iki. Iki jam piro iki? Jam 10:30 iki aku lagi ning ngarepan lho. Lagi bar rampung memeni jagung. Oke. Raketero. Backlet. Bar rampung memeni jagung. Dadi ning videoku esok iki aku arek nuruti permintaane subscriber. Dadi ono sing komen nek kon room tour utawa duduke kahanane ngomah. Ya saka omah ngarep, mah mburi. Karo kamar ngono kuwi, karo tekan mburi kono, tekan kakus utawa WC utawa kamar mandi jeding. Sak enturune kuwi bakal tak dudukne jenengan-jenengan kabeh. Ya wis iki langsung wae dimulai saka mah ngarep. Iki aku wis ning mah ngarep, Lur. Oke, omah ngarep iki omahku iki omah limasan. Oke, limasan warisan. Warisane simbah. Iki ning omah ngarep ya ana meja kursi. Meja-meja kursi sing ya pada umumnya, Lur. Ge ana gambar Pak Presiden. Pak Presiden Jokowi dan wakile Yusuf Kala. Kuwi iki limasan iki limasan ukuran 8x12. Yo limasan pada umumnya. Lah kae lagi do Bali. Kadang ora bobok iki kepiye? Eh? Mumpung Indonesia. Aduh. Iki kena ngapa iki? Apa? Ngengeng. Iki no diteturu ora turu. Hei. Mira asal dada sik no. Dada sik. Dada. Cium. Iki dada no. Dada no, dada. Ya wis langsung wae dilanjut Lur ya. Le duduk ke kahanan mah ngarep. Ampun paten sik. Ke iki nenggon ya nek hiasan-hiasan iki gur apa lho iki. Iki ana gambar Wali Songo. Tempel-tempelan. Iki fotone Simbah. Iki apa dengarane? Kaligrafi apa kowe? Iki kene foto, iki fotone adikku pas nikah. Kuwi anu mbakku, adikku penganten Sarimbit, ya aku karo Nduk Lala kuwi. Iki fotone adikku karo simbukku, iki pas wisuda. Iki yo. Sulap lur ya. Oke, iki langsung iki ning Habib Syekh. Iki foto-foto kawan iki lur. Jadi tempel kayak iki Abdul Qadir Jailani. Iki ana kaligrafi meneh. Saya kering ya ini iki lur. Kanane omahku mangarep. Omah ngarepe kok niki kayak iki ana lemari, lemari sing wis tuwek, lemari. Lemari sing wis kapuk. Kayak iki mburine lemari ana amben. Iya amben iki. Ya wis Lur, lha yo kok niki kahanane ruang tamu mah ngarep lengarani ning aku. Ngarep sing limasan.
Iki wis rampung lur ya. Wis tak duduke ya. Kayak iki pindah wae langsung ning kamare. Kamare nduk lalase. Nah, iki kamare nduk lala. Kamare ya ono. Yang ngene iki lur. Ya, kayak HP-HP-an kayak nduk lala. Yo, eneng foto-foto ngene iki. Iki foto pas kapan iki lah? SMA lulusan. Ki foto kelulusan SMA. Waduh dipacak. Pas wisuda. Kata dengarani. Yo kau ini ki seneng kamar ya bang Tito. Kahana nih. Karena di kamar induk lala kayak gini pindah neng omah guri kira bareng Arab karo kamar induk lala toh kayak gini bilang gue pindah neng mah guri. Nah iki wis neng mah guri lor aku. Neng mah guri iki yo ono apa iki ono meja. Meja iki ning jamune, jamu apa iki, Bu? Ne bapakku, kacamatane bapakku. Pokoke alat-alate bapakku, keperluane bapakku ana Al-Qur'an. Ana TV. Yo. 2021 TV-ne isih 14 in, Lur. Iki sing nonton TV utawa ndelok TV yo mbokku karo bapakku. Wah, aku malah blas ra tau ndelok TV. Iki ana amben, amben sederhana. Karo mburiku. Mburiku iki ning pakeane Almirai. Wis kok ngene iki lur kahanane. Omah mburi. Nek iki ning ruangan kosong iki. Dadi omah mburi mau sing kanane kidule ya ning ruangan yogurane ngamben-amben ini karo yogur digodhele barang-barang yo ana sepatu sandal karo bak-bak kaleng-kaleng wadah banyu sing ora kanggo iki ya iki. Ini kesentong lor dengaran ini. Sentong. Gondelah barang-barang sing ora kanggo. Wis, ayo pindah neng. Pawon, ambo ambedino ngevlog neng pawon iki ya, sisan arep tak duduke lur. Nah. Pisan wae. Pawone kon iki. Pawon. Iki panen jagung untuk yang kedua. Tapi ora seapik sing pertama, lur. Yowes, ayo ke pindah neng kamarku. Jadi ki aku seneng dulu mama. Ki ono bocil-bocil, ono Salwa. Salma, dadah Nusa. Dadah. Ana Almira. Dadah. Ana Zafran. Wis ponakane ngumpul kabeh iki. Kayak iki langsung wae tak duduhi kamarku lho. Ih.
Iya, aku wis ning dadi kamarku ki dhewe. Ning dulung omah. Dulung omah ki. Ning gedhe padha dadi maksudku ki nek misale mulih kewengen ngono ki ben ra dadak kula nuwun ning omah ngarep. Dadi kulo liwat kene ngono ki lho. Iki eneng kamar dhewe lho aku. Iki tak tetui. Iki yo kamar iki yo alhamdulillah gawe dhewe. Yo ora tak gawe dhewe yo karo bapakku. Iki nganggo tembok. Iki aku nyetak bataku dhewe. Mondasi karo bapakku gek masang boto tekan mlester ngaji yo karo bapakku iki. Iki dhuwur iki ditak plafon. Dia sing plafon aku. Pokoknya serba di gawe dhewe lur. Kayak iki keramik barang yo sak rupa-rupane iki sing masang aku karo bapakku iki lur. Alhamdulillah. Sak rupa-rupane kepasang dhewe ngono kuwi. Iya gur kaya kamar pada umumnya kan lur. Maksudnya kamar desa pada umumnya ya gur eneng ya ruangan eneng lemari pada sandangan kuwi kaya ono kasur bantal ya kuwi berarti pada umumnya ngono kuwi kaya iki ya semasang aku kuwi tak nemperan benrang tampu biyen nganggo tekan semene iki tak tambahi ngono men ra tampu ya kene nggo linggo-linggo ngisis-ngisis ngilir-ngilir ngene iki. Yo pindah Harman. Kayak gitu lu ngomah. Iya lali aku. Langsung neng kamar mandi lho ya. Langsung wae neng kamar mandi ngasih lali. Oke, iki aku wis neng kamar mandi utawa jeding. Iki sak duwe kamar mandiku. Yes, kawan ini lur. Gur sederhana apa adanya. Ye, kerak orang nganggo kran ini nganggo. Nganggo tutup ini. Lor. Soale bola bali nganggo kran malah gur lecek. Ngono kuwi kayak iki sabun. Nah iki fungsinya nek dienggo wudu. Ini lor, tak omongi. Ngono kuwi. Baru kuwi pindah neng kakos utawa WC. Ya alhamdulillah tak syukuri ya ngene iki ambek sederhana kae. Ya, kaya WC pada umumnya. WC jongkok karo eneng wadah banyu ini. Iki mburi omah ini lur, suasana kayak kandang. Kayak kebunan. Ketumpukan kayu. Yo wis, kaya niki. Kahana nih. Jadi kemah ngarep, kemah mburi, di kono kamar mandi, yes. Di kono nuwi. Guys pindah neng ngarepan meneh. Kita tutui lehku mepe jagung. Jagungnya cilik-cilik lor. Jadi beda karo jagung sing pertama. Soalnya ya mungkin wis beda banyune barang to lor. Banyune ora semelimpah sing pertama. Ngono kuwi. Dadine hasilnya cilik-cilik.
Ya wis, dulur-dulur kabeh mungkin cukup semene sik lek ku nduduhke kahanan ngomahku utawa lek ngarani room tour. Tapi mungkin mbok menawa ora detail ya sepurane ngono kuwi. Ya wis, mungkin cukup semene sik Diary of Tova Veno. Kapan-kapan dilanjutne nang vlog-vlog saya selanjutnya. Salam penutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.